kang sekar gadung padha elingo entai jagat bumi amayu-ayu ning bawana rumakot lan nyawiji jalma padha ngerti yo amayu-ayu ning bawana alam nuswantara antar beni agar beni kuku sing tupaku melon ayu-ayu ning bawana rumakot lan nyawiji jalma padha ngerti yo pinuji agung ing Gusti entai alam nuswantara antar beni anggrugepi kantane kang sekar gadung jalma padha elingo entai jagat wengi ayu ning bawana rumakot lan nyawiji jalma padha ngerti yo pinuji agung ing Gusti entai alam nuswantara antar beni anggrugepi koko sing tupaku melon jalma padha elingo entai jagat wengi amayu-ayu ning bawana rumakot lan nyawiji jalma padha ngerti yo pinuji agung ing Gusti entai alam nuswantara antar beni anggrugepi kantane kang sekar gadung jalma padha elingo entai jagat wengi ayu-ayu ning bawana rumakot lan nyawiji jalma padha elingo pinuji agung ing Gusti entai alam nuswantara antar beni anggrugepi koko sing tupaku melon
Ôi. Yo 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 yo. Ôi.
ว้าเอ้ยว้าเอ้ยว้าเอ้ยว้าเอ้ยว้าเอ้ยว้าเอ้ยเอ้ยว้าเอ้ยเอ้ยว้าเอ้ยเอ้ยว้าเอ้ยเอ้ยว้าเอ้ยยะยะยอยะยะยอยะยะเอ้ยว้าเอ้ยอ่ะเอ้ยว้าเอ้ยว้าเอ้ยว้าเอ้ยว้าเอ้ยเอ้ยว้าเอ้ยเอ้ยว้าเอ้ยเอ้ยว้าเอ้ยเอ้ยว้าเอ้ยยะยะยอยะยะยอยะยะยอยะเอ้ยอ่ะเอ้ยว้าเอ้ยอ่ะเอ้ยอ่ะเอ้ยอ่ะเอ้ยว้าเอ้ยอ่ะเอ้ยเอ้ยอ่ะเอ้ยเอ้ยว้าเอ้ยเอ้ยอ่ะเอ้ยเอ้ยว้าเอ้ยเอ้ยว้าเอ้ยเอ้ยว้าเอ้ยเอ้ยว้าเอ้ยเอ้ยว้าเอ้ยเอ้ยว้าเอ้ยเอ้ยว้าเอ้ยเอ้ยว้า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 เอ้ยโยโยโยโอ้ยโอ้ยโยเอ้ย เอ๊ะ
Pripun Pak Jo? Iki ana Sasmita jare ora sah palaran. Oke.
langsung dangdut. Langsung Oh, dong. langsung Kok di- malam minggu jam 11. Weh, Saya wes gaya. langsung digol ngono wae. Iya, nah nek iki egol. Apa Nek iki nganggolan. Heeh. Nek iki egolan, nek iki Egolane ya. Iki egol tok, nah aku egolan. Heeh, nek sing tuwa egol kok. Egol tok. Egol tok. Tadi gur ngene tok. Iki wis ora patut. Tadi isane gur ngene. Heeh. Ngene. Iya, tengen. Ngene-ngene Iya, iki tengen. Heeh. wis tau. Heeh, wis tau. Wis jejeleh. Wis jelek. Heeh, sing luwih apik ae. Yo, Mas yo. Ayo yo. Oh iya. Trio bener. Oh yang aneh yo. Yo.
ya. teman-teman Satrio Katri Kartika Kartiko Rahayu. Rahayu. Rere. Dalam Ah iki ana pamundutan. pamundutan Iki arep apa? wakil apa kowe dhewe? Oh nggih, Oh, saking sinten? Megat Tresno. Oh mangga. Saka ngene trio bende. Boleh. Ya, Jati Trio Kusuma. bende ngersake kene Iya. nyanyi sinten? Nonton Megat Tresno. mawon. Pokoke Oh, karena yang minta trio bende, yang nyanyi kita trio. trio bende. Iya. Ya. Iki, Heeh. oh, Ning nek iki aku gur mengestoni. Ora tri pokoke. Dwi, Dwi. Dwi ya, Oh, Dwi. mantan. Ayo Mbak Ismi, kira Dwi. Ya nek iso aja ya Endo nek iso. Iki ora Dwi, Oh ora Dwi. Sinden RI. Oh Sidan RI ya wis Iya. pokoke wis Sinden pokoke jadilan pol pokoke kudune Bismi karo Rere. Iki wis nek ora aku kualat ya Re ya. Oh tenan. Oh, tenan, Nek tenan. lek nyanyi ora aku ro Bu Ismi udan deres. Oh ora gayeng turno. Udan deres. Yo. Ayo Duk, goyangannya yo. Marang siramu wong Ya, so, ya. Rucit-rucit jroning hatiku Mbak Ismi egolan. Jaman biyen-biyene Zaman kapan? Aku kadang apa Ya, ketok apik. Aku iki kadang apa Tetep katon apik. Siramu nate prasetyo So, Sisa dilakoni kanthi lilo Mula aku rangira Yen sliramu citra Ninggal krama Pilih karo bojone kanca ngono ki wajib diuri-uri. Alah. Jane-jane iki mau salahe sapa Cuk, cuk. Siramu makanake tresno Ora nyono atiku uga ora ngira Saiki ning uripku banget nelongso Mengulingku mring sliramu Ojo tega walaso putra putrimu Aku mau ora guna Papa terkut jiwa wis tak timo Pasrah karo kang kuwasa Megat Tresno. Muga-muga mung lagu ae ya Bu ya. Lagu Oh, kuwi lagu. Tresno ora dipegat pokoke. ora. Ojo. Aku no komen. Kowe ora melu-melu. Ya. Ora urusan. Marang siramu wong bagus Iya, iya. Rucit-rucit jroning hatiku Jaman biyen
Trio Bende sedaya Rere. request lagu. Rere iki mau wis Dalem. ana angka mlebu. Oh, Heeh, njaluk lagu. apa piro, Pak? Iki mau piro, Bu? Angka. Oh, heeh. Sing cetha kepala 5. Oh iya. Kepala 5. Dari Jaluk siapa? jaluk lewung. Mas, saka ngendi iki mau? Dari hamba Allah. Sing ora kena disebut Dari ya. Klaten. Oh, Klaten. Waduh, aku nek karo Klaten kok trauma ya. Klaten ki ya ke Malang ya butuh ya ngendi-endi pokoke Klaten Iya. ngono ya. Aku nek karo Klaten kok trauma. Apa ganas-ganas? Yo. Yo, lewung yo. Oh, heeh. Yo. Yo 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 yo. Ayo yo. Pokoknya nganggo HE ngono ya Re ya. Iya, Oh, apa nek ora HE Surajudo. yo nganggo lampu Jo. abang. Heeh. Pak Jum, Weh, SKR ada berapa bapak malam ini? papat empat. Ada 4. Infone kok jero pokoknya papat. Berarti masih 2 bapak lagi. Pokoknya wayangan Iya. subuhan pokoknya. Yang babak subuhan. terakhir nanti ada door prize-nya. Surprise-nya apa Mbak Ismi? Sepeda motor. Ambil ngene dhewe-dhewe nyer Bali. Ambilnya dengan syarat bawa itu KTP, fotokopi KTP, Terus, fotokopi KK. heeh. Iya, Apa? Pokoknya Mbak? neng Sleman aman, heeh. Hadiah. Hadiah. Oh, hadiah motor. Cah wedok ayu kayak dia. Ambil di dealer. Kowe hadiahnya swarga, tenang. Ya. Swarga nunut rokok katut ya. Sabdo pandit Ayo yo yo.
Saiki rada slow. Sing Iya. nari ya alon-alon, Alon-alon. sing nyanyi ya aja seru-seru. Lah kanane nek sik kene iki golek gol, kene nganggolan. Engko ndak bangko dhewe. Ora ngono. Ngono Ya berarti iki sing yo. alon-alon. Alon-alon yo. Sing alon-alon. Alon-alon nah, Sik, penari wis, alon-alon kok ya. Sik dilit. Heeh. Sabar. Di program sik. Berarti ini Yuk, Dindang. ngono kuwi. Ngono kuwi. Intrane ngono Iya, kuwi iya, yo. iya, iya. Nek umpama gathuk. Sik dilit ya. Sik aku kudu gathokke karo musisi iki. Iki gathokke lagune, Iki lagune. ajar ning karo golek duit. Ya, sik, ya. Sabda pandita. Yo. Ya. Woi. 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 Oh. Ya, terima kasih lewongnya sudah permintaan dari wong etan kono. Wong etan kono, wong Klaten pokoke. Aduh, jangan sebut Klaten. Ya iki nunggu. Iki nunggu, berarti saya lagu meleh. Nunggu lagu apa Oh iya. semene? Dari siapa ini, Mas? Manut. Oh ya Allah, dari Klaten lagi ki jadi. Oh, berarti kan ora kabeh wong Klaten iki pelit ya. Ya Weh. ya ya. Apa re lagune re? Ayang-ayang. Oh, Iya, ayang-ayang terima ya. kasih wong Klaten. Oh ya Allah. Yeah. Oh ya kamu enggak pelit. Muga-muga ora meng iki ya re Kamu ya. ngomong kok ya. Ya Allah. Muga sing keri-keri do pengen nyawer kabeh. Iya. Ya. Pak Jum, Eh? karena ayang-ayang kita berdua. Ayang-ayang ki sing piye? Sik makcrit ka lho. Waduh. Ya nyangan-nyangan guys. Iki alhamdulillah aku rung ajar. Ya wis, Pak Ismi, Oh, ayo dua sing dek, oh, dua pokoke RI. sing wedok-wedok ae. Sing lenang iki wong iki ra kanggo. Sing lenang ku ya ora kanggo ki mengko. Iki mung Ora golek bagian. nangan tok, heeh. Ora bagian Mau lenang. nek pengen ibe, heeh. Joyo Indo. Iya. Terima kasih. Orang Klaten. Kamu ya, bukan dia. Ayang-ayang. Pasukan Sugrat, ayo. Padang rasane You. ati kangandang senipengian hanyalah aku kowe lapo katresnan masuk ayu kacero ojo seleh katresnan pancene
sehat selalu. Amin amin. Oh, kangelan mujuk-mujuknya kok ya Rio. Iya Mas. Tarik. Oh iya siap. Tarik sis. Apa ini? Biasanya apa ini ya? Lagu apa tarik? Rebukan sih, lagu apa tarik? Oh 1001. Oh murah kok. Jauh siji Bu. Aduh Romo.
Iya, iya, os. Waduh, waduh. Gojlek, please lanang cek-cekan. Iya, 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 iya. Ayo, semangat, semangat, semangat. Yo, hoi. Ayo, ayo ngono kuwi. Wes. Ayo, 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 ayo. Prambanan. Was. Apa Mas Dimas? Ini tombol ade. Oh, ini kok pesantren Bu. Oh, tombol ade. Pondok pesantren. Oh, pondok pesantren. Oh. Itu pondok Nek kaya sampeyan ya rere bareng iki pondok Pak Jon. Pondok Pak Jon ora kenal anu kowe. Yuk.
ana limang perkara maca Al-Qur'an sak maknane iya was hoi hoi oh hoi hoi Gojlek tulis lanang cek-cekan oi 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 yo was waduh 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 wah ciat wah was oi was ayo amal lagi tendangan tanpa bayangan Jet Li woi macet yo wis bayang ke macet ayo sak senenge nah Rere serah masuk iki kayak sibuk dhewe iki hoya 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 iya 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 awas ayo ayo tampanono iki wah